Memang request dari Karang Taruna Mekarsari Gembangan hadir bersama Radius Indonesia. Tebal lebihnya ada Sabar hadir bersama suara dari Rora, terjabat suara Arya Nada Video Sotik dan juga Nada Mas Auto System. Sependino rasane ra karuan, ngombe kopi legi rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, opo koyo ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbak yo sampun lenesu, Sini Kilo rasa kudu nganggo menuju Jalan paras bagusmu ndak beda karo atimu. Rungono tembangan manisku. Ayo duh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane, bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal sayangku ra bakal goyah senadyan kahanane kubrah. Aku bakal setia ora mungkin mendua, matur suwun sampun ono nganjanine saben dina. Cintaku mbok yo sampun nesu, tapi iso rasa itu nganggo bejuju. Imanen paras bagusmu ndak beda karo atimu. Rungono tembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane, bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ra bakal goyah senadyan kahanane bubrah. Aku bakal setia ora mungkin mendua, matur suwun sampun ono nganjanine saben dina. Duh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane, bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ra bakal goyah senadyan kahanane bubrah. Aku bakal setia